Nek ditangleti teng pundi omahe panggonane niku teng Gua Rahayu. Gua Rahayu. Gua Rahayu, Gua Rahayu Cilacap. Nggih. Gunung Serandil. Nggih, nggih, nggih. Ngulon mriko. Nggih. Niku Mas. Nek kula ngedruk lemah ping 3 wonge teko juk. Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Rahayu, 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 sugeng dalu para derek. Niki wau kula dateng Malang. Niki Malangnya pundi? Betek. Kojen, Bledek nggih. Bledek. Nah, teng mriki niku kula semerep kalih para sepuh ingkang nguri-nguri budaya Jawi. Nah, teng mriki kula badhe ngulas seputar budaya Jawi terkait tiyang sepuh ingkang purun nglestarekaken budaya. Nah, niki kula pitepangan rumiyin kalih Rama sinten ngapunten? Yudha Nugroho. Yudha Nugroho nggih, salaman riyen Rama nggih. Yes. Rama Yudha Nugroho niki kula badhe tangklet kedhik mboten napa-napa nggih Rama nggih. Niki paguyubanipun namine napa Rama? Kekadangan. Kekadangan. Nah, paguyuban Kekadangan niki riyen pripun sejarahipun terbentuknya? Kok saged nglempakaken tiang-tiang hebat-hebat ngoten niki? Niki nek cara Jawa terus Nggih. mungkin jenengan gak ngerti, aku dhewe juga gak ngerti. Pripun? Dalam basa napa? Nggih, mboten napa-napa. Siap. Wong awake dhewe nguri-nguri Jawa nih kadang-kadang nggih mboten saged 100% ngoten. Jadi kula niki kalian kadang-kadang menika Nggih. jatose sampun dangu nek kempal. Sampun dangu nggih. Dangu. Jadi sejak muda kumpulan ngaten nika karena wonten kegiatan di sosial, baik sosial tingkat RW, sosial tingkat kelurahan. Nggih. Napa niku LPMK jaman riyin nggih. Nggih. Napa niku kegiatan-kegiatan di tingkat kelurahan yang lain. Sami kempal ampun ngoten. Jadi ampun kenal tapi mboten nate merentul Kados ngenten iki. ngaten iki. Nggih, nggih. Lah merentulipun niku krana apa? Lah merentul menika ya kok tiba-tiba teman-teman ini mungkin nek kula lho nggih. Nggih, nggih. Teman-teman menika kan asring setahun sekali rekreasi sareng-sareng. Teng Bali, teng Solo, Jogja. Nggih rekreasi 1B. Nggih kanca-kanca niki mawon. Urunan dan sebagainya. Nah, beberapa peristiwa-peristiwa anggenipun kita menika dolan Nggih. siaro teng Wali, teng nika ada sesuatu yang mereka rasakan beda. Jadi tumuse saking ngriku wau. Nggih, nggih, nggih. Ngantos tekan Bayat napa nika. Nah, beberapa teman ini terus mencari tahu ngaten. Mencari tahu. Terus mulailah kita 1-2 berdiskusi. Nah, lajeng banyak kejadian ingkang ya kita sendiri itu di luar nalar. Kados napa niku Rama? Ya, satu contoh. Ini kita mau rekreasi ke Bali ngoten nggih. Nggih. Rekreasi ke Bali, tapi bis ini kok mboten dugi-dugi. Nah, akhirnya bis dugi. Nika satu tanda bahwa kurang sip. Ampun. Berangkat terlambat. Mantun berangkat udan. Ini tanda juga tidak sip. Nggih. Mantun nonton kipas kacane niku bis, Nggih. siji ngalor, siji ngetan. Dadi ngeten iki mboten ketemu. Mas, gimana Pak? Wis nenuwun ae. Akhirnya berhenti di Pasuruan diperbaiki. Ento nggak bisa mboten saged ditandosi. Nggih. Kuwi hebat supire, bisnya jalan terus ngantos
nyebrang Gilimanuk, kok yang dilalah teng negara ditangkap polisi. Dul. Nah, negara tangkap polisi, terus proses polisi ini teng bis nunjuk nek motor niku plat nomornya mati 5 tahun yang lalu. Oh. Tadi kan aku tuh ditahan. Nggih. Ya, tapi alhamdulillah mboten ngambil ditahan, SIM-nya aja kita bisa melanjutkan perjalanan terus. Mari kita berdoa. Nah, kekadangan sakderenge kekadangan nika, kita ini kan punya tokoh-tokoh agama yang selalu juga berdoa setiap mau pergi. Napa nika? Nggih nuwun. Nah, saat itu terus saya kula sanjang kali nggih sing sepuh-sepuh. Ngapunten nggih monggo ndonga sareng-sareng tapi aku sing mimpin. Nggih wis dongani. Jalan pun bis rekreasi saya sipeng sampai pulang aman, ngampiri SIM, ketemu sama polisinya, SIM-nya dikembalikan terus ngantos subuh menjelang dini hari jam 3-an melebet lawang. Melebet lawang kok dilalah temperatur niku mumbul. Jadi bis niki malih mandek ngedem riyen. Mantun bis ngedem, jalan malih ngantos Singosari, AC ini mboten nyala. Lah sampean bayangno bis. Nggih to, wong 50 bolongane sak menten niku. Ventilasine sopir mawon ndak merokok niku. Terus ngantos Malang lah. Ngantos ngriki biasane piyai-piyai kanca-kanca niku, aku mudhun kono wabri es, aku mudhun kene kan ngrendil ngoten. Supire mboten purun, begitu mandek mati gak iso di starter. Akhirnya medhun ten mriki. Sedaya ya. Terus ya akhirnya turun selesai. Nah, niko satu tanda bahwa keadaan itu tidak selalu normal, nyaman, mulus gitu. Jadi ya bukan karena saya yang memimpin doa mboten. Tapi terus rupane kejadian-kejadian ini teman-teman niteni. Dolan datang bayat. Apa yang mereka lakukan? Sholat. Loh, sholat wong loro kok dadi wong papat. Itu. Terus ada lagi teng bayat niku nggih ngoten wis padha wiritan enten kok kejatuhan tasbih. Jadi kejadian-kejadian itu akhirnya kita ayo wis kumpul. Kita uri-uri budaya Jawa dengan catatan kita harus pilah pundi sing agama, pundi sing kultur Jawa. Oh nggih. Berarti membedakan antara agama dan budaya ngoten nggih. Ya. Soal di dalam budaya ada kawruh karo bab agama ya itu oke-oke ngoten. Tapi secara prinsip bahwa kita nguri-nguri dari mana? Misalkan dari kostum. Nggih. Dari kostum. Kan bisa dilihat oh iki Dayak, iki mana kan? Nah, kita pakai kostum Jawa. Kostum paling tidak damel udeng, sebelum bersojan, lengkap. Itu salah satunya. Nah, yang keduanya perilaku. Niki pancen angel. Napa melih zamane kaya ngeten iki. Berarti sudah masuk ke dalam ranah spiritual budaya Jawa nggih. Iya. Pripun lek perilakune niku Rama? Lah nek perilakune sopan santune atus pundi, andhap asor, kan ngoten nika. Nggih. Nah, seperti ini ada ora pareng sepotoannya patani, ngerasani kancane. Itu kan salah satu kultur. Misalkan Ki Ajar Dewantoro ngajarkan tuturian Jayani ngatur tindak sedulur niku juga ajaran-ajaran. Tapi kalau itu kita gali, tangeh lamun dangu. Jadi untuk menjelaskan satu ajaran ing madya mangun karso di tengah-tengah gitu kan, memberikan dorongan. Itu kupasannya jauh. Filosofinya dalam sekali ya. Nah, belum tentu saya dalam waktu semalam atau kita dalam waktu semalam satu kalimat ini bisa kadang bisa menerima. Nah, apalagi sekarang dunianya Poro Kadang ini kan dunia agamis. Walaupun kita sudah straight, niki agama dan budaya harus dipilah. Tapi kan mboten saged. Mboten saged. Nah. Ranahnya karena kepercayaan itu tadi.
Hari-hari kita lakukan yang agama Islam 5 waktu. Hari-hari yang agama Islam ya lakukan peribadatan ngoten kan. Nah, terus apa? Kita tarik yang paling ujung. Nggih. Yang paling ujung adalah bagaimana kita itu dalam tanda petik ngudi ngelmu kasampurnaning urip. Itu ujung. Nggih. Jadi langsung teman-teman ini saya lari ke ujung. Nah, dengan catatan kula niki sanes guru. Saya bukan guru laku, tapi saya didhawuhi sebagai kadang sepuh. Ya kalau usia beliau ini lebih tua. Lebih sepuh, nggih. Ya, tapi mungkin dalam hal kawruh mungkin ada beda-beda dikit ya. Sehingga saya sebagai kadang sepuh, saya yang nuntunilah teman-teman ini. Nggih. Sami-sami belajar sareng-sareng ngoten nggih. Ya. Nah, Terus Romo, niku napa ngudi ka ilmu kasampurnan niku pripun? Ulasanipun. jadi ngudi ilmu kasampurnan ning urip itu kita mesti paham kita niki asale saka ndi, kita niki urip niki dikongkon ngopo, sing ngongkon sapa, besok ujung-ujungnya yang ngendi. Jadi kita niki asale saka sapa, nek wis iki kudu nglakoni apa, besok tutuke cerita niki teng pundi. Itu sing kudu dipahami. Lah niki angel. Ngoten niki ilmu tinggi. Nggih. Sing iso dijelasake Nggih. niku karena agama bahwa kita punya Nabi Adam, Ibu Hawa, terus Ibrahim, Muhammad dan terus sampai orang tua kita. Niku saged dijelasake. Tetapi filosofi teng jerone niku sing kudu dikupas. Ini yang saya sampaikan kepada teman-teman. Nggih. Saya dalami karena ini sebetulnya tingkat tasawuf. Sebetulnya menuju ke hakikat. Nek ngomong agama, ujung-ujungnya ke makrifat. Tapi kadang-kadang niki kula sadar bahwa ini adalah manusia lumrah, di mana ngelmu kasampurnaning urip itu tidak semua orang bisa nerima. Itu hidayah Tuhan. Nggih, nggih. Jadi walaupun saya punya teman-teman puluhan begini, ya kula nggih kudu ngerti, oh iki gatuke semene, iki gatuke semene ngoten. Tapi pada saat kita gebyar, ya kita gebyar ngoten. Ini kini untuk seteng, kini untuk saksen, dan itu sudah nggak bisa. Jadi ilmu kasampurna dalam kawruh niki, kula ajak teman-teman niku terus langsung besok nek kowe mati ki piye. Kula mboten hubungan kalian donya. Nggih. Soal megawe oleh rezeki oleh itu nafsi-nafsi. Tapi ujungnya semua itu adalah akan kembali. Bakal kembali. Nek kowe duwe agama ya selakonono menurut agamamu, keyakinan kamu. Tapi akhirnya kan mati. Lah ngoten niku kembali lagi kita harus pisah dengan agama. Kembali lagi ngoten niku takono karo wong sing wis mati. Nah, Terus pripun cara? lah. Takono. Lha gitu. Lek ini belajar matematika mboten kali guru matematika ya mboten saged. Nggih, nggih. Belajar ilmu bumi gurune sanes guru ilmu bumi. Belajar ngaji sanes ustad. Jadi
Dadi sing kudu belajar karo sing wis mati. Ngoten. Terus pripun Romo carane Romo? Belajar kali sing wis mati. Nah, niki sing angel. Tadi kata kuncinya cuma percaya. Di dalam agama niku harus percaya kepada yang gaib. Jadi itu harus ditanamkan dumateng kadang-kadang. Percaya titik. Kalau kadang itu ada satu cerita kemudian menggunakan nalar. Nggih. Menggunakan nalar, satu. Dua, menggunakan kawruh karena agama. Itu nggak nyandak. Jadi kalau diberikan pengertian kawruh bab ngelmu ketuhanan, cirinya orang itu diam. Kayak ngeten iki, diam. Tapi lek sekolahan kan diskusi, Nggih. sharing. Gimana gini-gini. Nek ngaji, nek belajar ngelmu, boten. Mesti tumungkul, diresapi. Itu niku kemawon boten saged 100% mlebet. Mungkin 5%, mungkin 10%, mungkin 0, ngoten. Sehingga nek belajar ngelmu niku mau ngrungokaken. Lah biasa ning wedare ngelmu niku tengah dalu. Wayahe wong ngantuk. Nggih. Berarti menenge meneng ngantuk napa meneng ngrungokne? Yes. Nggih. Jadi nek santrine niku jamaah niku melek nggih ngrungokke ning dereng tentu nek nyantol. Ayo Pri. Nggih. Melek ning ora dunung. Nggih. Nggih. Itu. Jadi ya biar saja. Nah, binjing nek pun Padang kapan nembe. Dijelasaken. Nah, Romo niki kok ngeten dos pundi maksude. Tapi tidak untuk debat. Tidak untuk debat. Nggih. Jadi nah, kula wau matur nek kula niki pun ngangsu kawruh bab sampurnaning urip niki pun sudah cukup lama lah. Dan kula piyambak nggih meguru ketemu kalian tiang-tiang sing super. Sakniki contoh mawon jenengan cerita Alas Purwo. Nggih. Gulu kula sura teng Alas Purwo iki salah satu cerita. Biasae teng warung niki parani ketemu gurune. Ya wis mulya dhisik. Loh, Mbah bareng Mbah, ora usah, aku tak numpak sepeda. Daleme pun di Blitar. Numpak sepeda. Jak gelem kula mbeto kijang. Wis budhe niku jam 8 isuk. Jam 4 sore pun teng omahe Mbah mriko kula sak kanca Mbah wis nang kono seklekaran. Sepeda untel nih. Logis? Betul. Ya, itu dia. Ini yang harus dipercayakan kepada orang, pada teman-teman. Nah, kula niki wis berpuluh kali ratusan sing aneh. Menemukan hal yang seperti itu. Nah. Satu, ini zaman kayak ngeten. Amit sewu. Ini kok ana foto Nggih. sebelah baju biru. Kula nggak pamer, nggak cuman menjelaskan kepada teman-teman kadang juga panjenengan bahwa ini lo alam. Alam. Menika sinten, Rama? Asmane Mbah Bondoyudo. Mbah Bondoyudo. Ya, Mbah Bondoyudo itu dulu saya pernah belajar sama beliau. Nek ditangleti teng pundi omahe panggonane niku teng Gorahayu.
Gua Rahayu. Gua Rahayu Cilacap, Nggih. Gunung Serandil. Nggih, nggih, nggih. Ngulon mriko. Nggih. Niku Mas, nek kula ngedruk lemah ping 3 wonge teko juk. Sampai Wis, saat niki, Ram. sekarang sudah tidak karena saya sudah menggunakan ilmu yang lain. Tidak seperti itu. Nggih, nggih. Lek dulu perkenalan jenengan kali beliaunya pripun? Saya ada guru lagi. Nah, ini Mbah Guru. Jadi guru saya ya dugdeng ora tebas tapak paluning pandhe ngoten nika. Nggih, nggih. Suntik ngeten niki sing disuntik niku banyu air raksa, air keras. Nggih. Tadi ya wis nek jotosan kula lah ya dhisik nggih seneng ngoten. Wis enom kan. Kadik Dayan ngoten. Ya, akhirnya bukan itu yang kita cari. Terus ya diketemukan sama Mbah ini. Jadi saya agak sombong dulu. Sombong bukan arti jobrio, nantang. Saya berani terjun pola-pola teng langit. Karena saya yakin saya tidak mati. Ngoten. Lah apa gunane kalau duwe Mbah Guru? Kula sekolah teng kampus itu Mbah Guru teko ya teko. Kula upacara terjun teng ngene Bandung niku Mbah Guru dugi, "Lho Mbah, kok nek kene?" Koncoku, "Yut, upacara ngomong." Berarti niku tidak kasat mata, enggak semua orang tahu ngoten ya. Tidak semua orang tahu. Tapi suatu ketika orang lain tahu. Pacar saya, saiki bojoku itu ya tahu. Nggih, nggih. Iki Mbah Rawuh. Aku kok pengin lele goreng ngoten niku. Waduh. Lah golek nang pasar dhisik. Nggih, Pak. Ngono ae. Metu ana wong mancing gawe lele. Ya wis digorengno. Dicoba sak mit. Kan berarti dia manusia, makan. Nggih, nggih. Tunjukannya nggih kopi pahit ngene. Rokoknya rokok kelobot. Wis ya, wis bar ketemu apa dawuhe ngono udah hilang. Nah, terus beliau ini siapa, Pak? Kalau menurut jenengan, ataukah ada peristiwa saat jenengan dikasih cerita sama beliau gitu? Ya beliau itu manusia lumrah. Enggak, maksudnya mungkin menceritakan tentang siapakah beliau gitu? Enggak. Enggak ya? Enggak. Tapi beliau manusia lumrah yang sudah ilmunya sudah tinggi. Ini baru satu orang saya cerita, Iya, iya. ya kan? Kula pun yakin. Lah lek kula cerita loro telu menungso mosok ati gak yakin. Terus pundi? Iya, iya. Nah niki kadang-kadang nek tak critani wae, kowe percaya. Mergo aku wis bolak-balik. Ngoten. Iya, iya. Menyaksikan orang yang sedemikian gitu. Nggih. Super hebat. Super nggih. Niku sepeda. Sepeda terus datang sendiri. Ya. Kula mulai teko kuliah saya tekan ora-ora dawa servisan agung napa tukang cat iku polisi niku teng mriki. Mbahku pinggir embong. Mbah niki. Nggih. Ya wis wong barang gak kasat moto nggih. Ya bengok dek. Panggil saya jawab. Koncoku sing tak gocek, "Kon niku nyopo sapa?" Dan sebagainya. Nah, tapi kembali lagi bahwa bukan itu. Tujuannya bukan Bukan itu. Nggih, nggih, nggih. Itu bisa. Nah terus belajar ngelmu kasampurnaning urip itu yang harus ditekankan itu